kademen. Mbok yo kene tak nggo nyecek rok. Alfoni. Anu mboten. Wingi kepiye anune sing ngomong digenahke ngono ke lali aku. Bokong dilumake oh, ngomong digenahke. Ora digenahke. Heeh. Aku kok ngenahke jane karepmu piye? Aku ki ya ora sengaja ngulat kok. Lah ora sengaja kok. Nek wong ora sengaja pisan. Lah aku ya pisan apa tak bulan balene. Wis pisan suwi ngono kuwi. Nolong ngene kok dibaleni. Karang penasaran. Nggih. Nggih, sugeng enjang panggih kan? Sugeng enjang. Sugeng pepanggihan. Nggih, Mas Petro. Nggih. Rong bengi wingi ra mangkat. Aku ki kangen. Oh. Aku lho. Aku. Iya. Aku yo kangen. Mutah. Oi. Buta panda toto ganti misaya Indriyaksa soro maruto pawono Kono margono samirono Lan marayang wisi an magulingan limo Kancaku waduh pating belasa. Kae sing giaga gedhe dhuwur maju ora tabrak kedung Mas. Ah.
mati sana. Saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bono Marakono Samirono Samirono lan warayang wisian magulingane mo menungso ora tatanan lakon dadi wadya balaku padha morat marit ora karu-karuan ora ana sing iso diandelke mung tak kon padha ngurung kepih kelawan aku wae lah kok malah padha tekaning pati padha pating blasah ana sing putung bareng ana sing timpang baune piye nek aku ora ngelandak ana ing jeron bumi tangeh lamun kelakone kon ku duweni niat bakal nidra kelawan Dewi Resine war mawur mangawara-wara-warahan tengarane ngacurit wong makuru kangsa tatakadya war panjriting turang estir kata ingkang pun dikawontenanipun Kakang Mas Wilaidan Narayana wonten dawuh
anane kok sajak nyolo wadi. Loh, liripun iki mau wadya jebul macan sing aran Singa Mulang Jaya kae mau ngirit wadya bala. Loh, macan mriku kagungan wadya bala duwe. Barang tak takoni wadya balane jebul macan kuwi mau jare bendarane wadya bala kae mau sing wis padha diundurke sartane dikalahake dening Nyai Bratasena. Loh, lajeng paringipun Sardula Seta sakmenika mapan wonten pundi? Lah kuwi sing arep tak omongke. Lagi wae pun Kakang ngundurake, pun Kakang temandang karya kelawan Dimas Bratasena lagi wae ngundurke wadya balane macan kae mau. Sing jeneng Singa Mulang Jaya ya macan putih kamu kok ilang digedhepake netra Kresna. Kagyatrisang kapirang urinang kul kinempet kempet. Dosang retnaning bawono. Oh. Bela jagat pangestungkara Kakang Mas piye Narayana? Kamangka kula nuwun sewu kedahipun macan mriku tasih mapan wonten telenging wana mriku. Lho la iya. Jernyatane alas iki ora pati amba, iki mung alas cilik. Kudune pun Kakang Lan Siadi iso mangerteni ana ngendi durunge Sardula Seta aran Singa Mulang Jaya kae mau. Lah nggih. Wah. Narayana kakangku, Bratasena piye? Aku ora mangerteni glebete macan. Kamangka wis tak titik. Ana ngendi parane kabeh alas iki wis tau bengi. Mergo mung wana ingkang ora sepira jembare. Nanging teko aku ora mangerteni ana ngendi durunge Sardula Seta sing aran Singa Mulang Jaya kae mau. Kamangka sisa-sisane wadya bala aku ora nemokake. Oh kuwi Kresna. Narayana kuwi. Kahanan sing kaya mangkene iki sing sajak nyubriyani. Loh, lajeng kersanipun Kakang Mas kados pundi? Narayana, wonten dawuh Kakang Mas. Ning nadyan to kepiye wae? Pun Kakang Lan Siadi kudu tansah nyendikani. Sartane kudu nyembadani kelawan apa kang dadi dawuhe Paman Prabu Lisanpura. Mekaten ya. Eh menawa ngaten. Monggo kula kanthi madosi wonten pundi durunge Sardula Seta sak ketemune digoleki. Aja pati-pati bali ning kedaton negara Lisanpura. Yen to durung nemokake wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kresna, mangkahang kruh sesumbar mawa lincu bumi kuncing kumalutuk guntur ketuk. Kakang Mas, piye? Menapa mboten langkung saenipun menawi nganti kalian pun para panakawan rasa. Panakawan kiri-kiri mung malah ngejaki jajan. Ngaten ya. Bakune lon-lonan lumaku, golek ana ngendi durunge macan Narayana. Oh,
sejati. Pangiro jagat gedong kinar yaro dam lincak pring tukul ngisor wet kae wayu pacilan kae tetiku akinte sejatine sempat matu isi kowe asa gawe rindu Kroncong Mas, tak bukan ane celuk ben diterusi karo Kang Mas Anung Supardi. Nek nang Jakarta keceluke Anung, kon nang Jakarta goleki tepang Mas Pardi mboten. Mergo anane Anung. Kalamun waros riramu. Aga, katene iki anane tansah Yeah.
mriki, Mas. Wan wonten ing lalatan sureng wonten dalemipun Bapak Palijo nggih. Matur nuwun nimbali Petruk sak kanca wonten ing adicara lan nyuwil cuk. Tawi wali matul khitan ingkang putra saking jaman Bapak Palijo. Jaman Mas Muhammad Zaki yes. Wis Joko saiki. Wis iso golek pangan dhewe ning ya sekolah sik ditutuke terus kerja Joko wis le supit taun wingi pisan. Alhamdulillah dipun tasakuran dipun adani tasakuran dalu punika nanggap Petruk Gareng Bagong sak semare sak breng. Sak sing nyelentrem bareng. Matur nuwun. Ora dadi Cleopatra. Wingi mah dadi Cleopatra. Pasukan Mesir. Meo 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 meo. Kaya piramid. Piramide ora bangunan piramid ki ora ne mung sempak diwalik. Nying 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 nong nong nong. Manem jiro lu manem jiro lu man. Ya is. Panjat. Aku nek kelingan video panjat pinang mah ker. Lumah lumah. Eh tak nembang. Mana. Panyuwunan saka dulurku cerak omah kono. Mbah panyuwunane apa aku ya mengarang. Sing nembang jare Mbak Nur Triana ning gandeng benjerane ora nderek. Mbak Yanti ki senengane sok ya sok tumbak cucukan ki lho. Arepku ki arep ngulat lor ki enek kamar mandi apa ora kok. Diarani sing werna-werna. Ah, opo? Gedhe tok ora iso njoget. Kuwi opo? Nyuwun gunganipun Mbak. Mbak siapa ya? Mbak Niken.
Palembang, Mbak. Oh, lah sare. Alah, yo ngalah preh. Ampun wungu, Mbak. Nembang, Mbak. Dereng merem kula kok. Oh, dereng. Oh, nek kuwi ra jingga ming wi ming Jepan kuwi mengen. Nggih, sugeng enjang Pak Niken. Sugeng enjang. Sugeng pepanggihan. Nggih, Mas Petro. Nggih. Rong bengi wingi ra mangkat. Aku ki kangen. Aku. Iya. Aki yo kangen. Nembang, Mbak. Nembang napa? Sak kersa panjenengan napa? Sekirane enek cengkoke bindeng apa, Mbak? Entet. Iya si dadi balene. Napa tembange? Jineman mawon. Sing kepenak dirungokne. Ku kek bar iki hura-hura. Nggih. Nggih. Mas Juwang kajan wah belas ora tau mangkap wayanganku saiki. Mbah Jan wis dadi priyayi terus lali dalane. Samroh-samroh. Mangga, Mbak. Jinemane klambi lurik karyane jane Pak Pak Wasiran. Agemane? Agemane klambi lurik. Ya. Saniki. Anu wayangan sok tahun 2020 mawon, Pak. Ya, klambi lurik. Mangga. Agemane. Yardi ngono kok. Yardi Yardi lirik pantes luas pola tane dasar emas koneng namo kiri yang kuwi rumangsaku mbasan bareng mayang awan Mas Sulis kok kebak kokot bolote ta iki. Kae iki lho iki. Iki lho. Kokot bolote akeh tenan. Ha iya. Le mayang karo off road kok. Wah, walah. Wis pindah haluan. Genter saiki senengane. Engga. Jawir. Okay.
bintang tamu gara-gara nembengi apik ya, Tru? Apik. Sapa tak kae, Gem? Genah putrane Mas Tris. Ha iya. Sing ngenange lho. Ha iya to. Kon ngadeg neh, no? Gah, gah. Mau mesake aku. Kae jodone jingga. Ha iya. Ha iya to, Gem. Nah iki sing urung nyuwara iki kan mau Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Ha sing wis nyuwara dikon nyuwara neh ra apa-apa. Ra apa-apa. Tenan. Kowe mung gak tau wae kena reng kowe rasa melu. Terus ya siang ngono tegang, Kang. Jijike ya umbelmu mau nggo umbel kaya ngono barang. Heh. Nggo Mbak Yanti. Ngembang Mbak Yanti. Kon ngadeg. Ndak kaya wayangan awan, sindane ora ngadeg. Ha iya. Menang Mbak Yanti. Nggih. Aku arek nggenahke perkara mau esuk, ora trima ya aku. Dituduh sing ora-ora. Kamangka sing ngulat terus ki Mas Sulis. Oh. Kepripun? Mboten, Mak. Wingi kepiye anune sing ngomong digenahke ngono ke lali aku? Bokong dilumahke oh, ngomong digenahke. Ora digenahke. Heeh. Aku arek ngenahke jane karepmu piye? Aku ki ya ora sengaja ngulat kok. Lah ora sengaja kok. Nek wong ora sengaja iki pisan. Lah aku ya pisan apa tak bolan baleni. Wis pisan suwi ngono kuwi. Nola ngene kok dibaleni. Eh, karang penasaran. Wis jenenge ya ora kebeneran nek ngono kuwi. Tru, eh, ora apik kok. Lah ngopo? Nek porok ya. Borok, borok. Nembang Mbak Yanti. Langgam sing iso dibacutke topeng ireng apa seraginan. Oh iya. Wah, Mas Juang rung reti len joget Pak Moko. Ha iya. Tenan wis kan. Lah niki kan joget meleh mboten. Ke ora topeng ireng. Lha apa? Topeng klawu. Gegeden bujang ganong ora iso kaprol. Ya buta glundung paling ora. Iya. Langgame bebas Mbak Yanti. Kademen. Mbok yo kene tak nggo nyecek rok. Alfoni. Anu nembang Mbak Yanti. Sing kaya asbak kuwi lho Mas. Di sing kaya asbak iki. Ha iki. Oh. Ha iya. Kelak iso di anu. Nembang, Mbak. Langgame Sri Uning. Ya. Sri Uning Mastika Tupen. Ya. Terus bari iki selendang biru Mbak Via sing kon ora-ora. Iya. Karo Mbak Yoga. Ya. Iya, Pak. Iya, Mbak. Mustika tuban laku tresno nyang saproyo pati marek ateni ratmoyo ingkang panyoto anandur ranti Wirat moyo putran niro ronggo lawe adita ditukar
Gunawan. Katresnane wiwat moya dinati dinek roro sri une. Niro pakengleno alapu anu topeng ireng Mas Ayu dicekel kendange. Apa ini? Matur nuwun. Ayo Mbak Via, karo Mbak Yoga. Ayo Mbak. Tunjung pang terate. Kesenian apa? Tiwas wis lungguh meneh lho aku iki. Lah ndramu neruske lakon. Nggih. Mboten, Mbak Via. Kengenjang. Nggih, kengenjang. Wah, ngek bareng ngene iki. Kompak. Ngapa Mas Juang? Apa?
Ayo ora wangun nek Mbak Via ora wangun caplokan. Caplokan iki sing cangkeme ombo kok. Iya. Heeh, oh, bener kuwi. Motor. Oh nek ngono iki nembung, nembung arep caplokan. Ayo. Oh, ceritane iki ngono kepengin ya. Ayo. Mas Juang kepengin. Pengin caplokan jare. Sepate Mas Juang, ayo. Ayo, Mas Juang di sepati. Ah. Oh ya, ayo, Plindrong. Undangnya. Gimana kabarnya Mas Juang? Baik, sudah lama sekali saya rasanya enggak bergabung sama teman-teman. Iya. Dari Astor Laras. Iya. Dunggu yuwo to, cah. Iya. Oh. Lucu matamu. Ya, iya. Saya sekarang join, Dek. Join apa? Join jenengan mulai niki. Oh, oke. Okay. Terus lah terus napa ning ngatek ajeng lomba balap karung? Anu kula ajeng arep ngopo ya, Dek ya? Kenapa, Dek? Nembang, Mas. Nembang napa, Dek? Sing sing nganggo bawa. Iya. Gubuk asmara. Oke. Okay. No, no, no. Awang-awang. Oh, iya. Kinu pita ya marep rana kocap posri noro pati semuanya awor meko bendo oi mawas seblak karena oh, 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 oh.
kiblat sekawan. Ayo, ayo, ayo. Woi, ilo, ilo. Sri Krishna. Napa tembange? Gubogan Semara. Anu, topeng ireng, buka celuk terus kendangane topeng ireng. Sapa sing kendang? Mas Ayu. Oke. Ya. Jogete topeng ireng lho. Kepiye topeng ireng iki jogete iki? Mbak Fiarti pisan. Oh, leader kowe. Topeng ireng. Oh, iya. Nah, wis. Kowe topeng Mbak ireng. Mbak Yoga, Mbak Yoga iki malah genah ngerti. Ayo. Ya. Yen liwat. Oh, Mas. Yen liwat aku keling. Hey, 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 hey. Apa kok nganggo jengkeh barang? Nek perang kalah kae lho. Lah iki ora enak sing dong wayang dadi. Cah radong. Lah ya ora dong wayang kabeh kok iki. Biarkan aku hamba.
Pargoy mas, main mas juang pargoy. Oke. Madep Rono apa madep Rene mas? Madep, bola balik. Rono. Tunggu juga cah. Biasanya saya ngentake dalang tak ngentake. Nih, kajian aku kualat ya. Karma, karma. Wih dewan lho gong, dewan lho kak. Dewan-dewan apa ya? Nek ini ya butuh duit kak ya. Nanti pajangannya neng kamar, kita digawa neng kantor lho. Iya. Dan saat wong ngawula bondo ya ngono. Jan. Ya, apa iki? Lambu. Catetan sajroning nol. Kaya merati. Kaya Mas Juang kuwi wae. Yai yai. Aku kowe dadi karo. Bali ini di anu iringi remo. Ya. Braholoy, bu total. Ayo, joget. Deng Cici mana? Iya. Apa kan? Selendang biru mau? Oh ya, pelak. Selendang biru dangdut kang. Ayo. Siapa sih kau nembang? Mbak ni kan? Oh ya, ngatek neh mbak ni kan. Apa? Penyelamur le bindeng lo. Yo yo mbak ni kan baik. Ah. Minyak telon cap tika anak wangi ne wangi bayu. Nah, dan piyai nom kok ambune minyak kayu putih. Itu aku. Allah, lo sing masak angin ki sapa? Aku balsem kok. Lah padha wae. Ambune ambune wong tuwa. Selendang biru Mbak ni kan? Bareng-bareng ya. Mah. Kena aku mecetet nyai sih ya. Man. Wingi pas bawa ngik ngono lho. Adimu wedok. Ciri khas. Ciri khas. Tambah romo. Jadi wadi. Seusia. Allah. Ayo semuanya. Ayo. Wah, iki matek. Kowe gaya pentas dhewe wae. Ah iya. Hei, dhewe ya dhewe. Ya, monggo Mas Mojo. Yeah.
simpul. Matur nuwun. Yo, Sipandara Permadi yo, janeng-janeng.